aku arti kok lur, iki kan ibaratnya momen lebaran itu sudah selesai. Wingi-wingi bojone awake dhewe nangis-nangis nek pangkone awake dhewe. Pak, aku njaluk ngapura. Mas, sepiro salah karo luputku, aku ke ono ngapura. Ya, saat itu seperti yang ada di tulisan-tulisan bahwa pada waktu event lebaran yang namanya apa itu ras paling kuat di bumi adalah tunduk kepada para lelaki, yaitu para ibu-ibu. Aku mau ngerti kok sampai saya ini bojomu piye, apa ya ijik dalam arti apa jenenge mituhu karo awakmu, apa saiki apa wis apa kembali kepada setelan awal nek akeh nesu kaya singa.